Halo, ketemu Buto. Sehat kabeh. Walah, ngene iki pokoke isine bersyukur. Enek corona. Penting sehat. Nyawang kembang ki ngarep omah subur. Oh. Seger to ngene iki ki. Ambekan yo seger, mripat yo seger. Apa iki gaweane esuk-esuk? Sik ngombe sik. Pokoknya nek esuk banyu putih anget. Ijek PPKM. Nek ora enek penting, ora usah metu. Nek metu-metu nganggo masker. Saya tak delok kembangku. Aku duwe aglonema. Aglonema aku lumayan. Nyicil sithik-sithik. Wis enteng ki. Aglonema nek wis pote enteng ngene iki, wis wayahe nyiram. Wis padha enteng ki berarti wis mediane wis garing. Wis enteng kabeh iki kok sirame sik. Nganggo nyiram apa? Iki kopine Pak Ato ndek bengi entek. Nah, nemok iki. Iki ampas kopi dicampur banyu iso nggo nyiram. Jarine ngono. Nek kanggo aglonema apik iki. Ngene ya carane ya. Ki biasa. Ki panci andalan nggo banyu. Ki mau kopine templungno kene pokoke campur banyu. Nah, ngene iki kok nggo nyiram. Ini ya sik diduk sik. Wis ngene iki. Wah, sandale ketok korat karet kabeh ngene iki. Urung tandang gawe sing dicandak kembang sik ngene iki lho. Yo. Wis pokoke disiramno. Aglonema iki nek wayah pote jek abot. Aja mbok siram sik. Iki berarti sing arep dhuwur iki garing. Lho, ngene iki garing dhuwure. Tapi jerone iki teles. Nek ngene iki enteng, nek enteng ngene iki wis wayah nyiram. Iki banyu kopi mau. Nek nyiram nek wayah panas ngene iki yo paling 3 dina pisan nyiram nek aglonema. Jumbe dina sok nganggur nggo oyote. Wis 3 dina wis enteng wayah nyiram. Pak To iki bendina ngopi ngene iki iso nggo nyiram. Wis sampai pokoke sampai metu. Sampai ngipir ngene iki. Sampai ngotor. Wis ngene iki pokoke dimbeno sampai aire sampai banyune wis ora patek netes. Wis 3 dina pisan disiram banyu. Bar kingko karek ngenteni srengenge. Pokoke kudu kenek srengenge. Isuk sore oleh. Wajib kuwi pokoke. Intine aja mbok siram terus. 3 dina pisan apa nek malah
Pote gedhe ngono kae seminggu pisan. Nek duwe bojone ngopi apa mbok-mbok iki tukang ngopi. Nek isuk dicampur banyu nggo nyiram ngene iki. Wis. Oke ya. Selamat njajal.